Aku ora ngerti yo wong Iwan. Sampean lek motong ngono kuwi. Enggak ngerti, sik. Enggak tahu tak potongi, ora tahu tak tugeli. Enggak ngerti, Mbak. Aku pokoknya apa anake tak anu tak wehne. Enggak ngerti, Mbak Sari. Pokoknya apa anake tak wehne ngono ya. Nek ngono tok, ora enggak ngerti aku. Enggak. Ora ngerti. Enggak ngerti aku, Mbak. Pokoknya mek ngono kuwi tok. Ayo mur kene lho mur. Ayo. Wes ngalor ana. Ki enggak ki. Kang. Ora ki. Ngalor ki.